Si lur, ojo lali lur. Iki sing iki menangan lur. Gak ono aman kupinge. Lah sing iki warga situ niki. Iki telu lho iki sing tanding. Lah iki Pak RT ning delok. Larikan Pak RT ini. Geri. Wong telu tok iki sing senggeli. Ora senggel sih iki. Delok. Lho kuping tegangi ada. Waduh. Guyu ah. Oh. Mas guyu mas sing menangan mas. Oh, ngecek mulya. Terus sih. Ya kudu ngecek ta. Derek jan istimewa. Lah kira bisa. Lho, waduh tumbang iki lur rupane wargane. Ancen kualat karo Pak RT. Ajar Pak RT. Balaskan dendammu. Tak iki mung sebuyutan walian. Eh, sis.